jalannya betul po ora ket demang cakene mlaku kok ya randang teko-teko iki lho. Wis to, Cah, ndang mlaku wae kelak tok dhewe leh. Emang ki kos-kosan ki daerah ndi sih kok gak teko-teko yo? Rek, kok kene uang yo? Kan ibu-ibu jajal ayo takok. Ya wis rek, aku wae sing takok. Ku badhe tangklet kos-kosan Gerahayu tepu ndi nggih? Alah kos-kosan gede niku ta, sing meniki lho. Jalane iki lurus terus menggo enek gedung gede kuwi. Kuwi pe apa lah nang kono? Aku pengen nginep iki. Hati-hati lho ya ning kono. Matur suwun nggih, Bu. Iki lho wis tekan kene kose. Hah? Duh, Cah. Kok kayak ngene ya, Kos? Wis gak apa-apa ayo. Wis ayo masuk. Loh, enak apa kita rame-rame? Kene iki saka Universitas Tirta Persada, Bu. Badhe niku, Bu. Koncone kula kan sampun pesen kos-kosane niki. Kos-kosan Gerahayu nggih, Bu niki. Nggih, betul. Ajeng niku, Bu, ajeng daftar registrasi. Oh, ini berarti apa nginep ning kos kene? Nggih. Tasik anten kamar kosong tasik kata. Sayur, aku tak kondo kuwi dhisik. Nggih, Bu. Bu, niki badhe enten mahasiswa sing badhe ngkos mriki. Oh iya wis kamar buahe bocahe. Nggih, Bu. Wes saya sing mlebu wis tak daftarke ning ibu kose. Nggih, matur suwun nggih, Mbak Srintil. Bu, kula niki kali rencana kula badhe ngekos teng mriki. Oh alah, iki to mahasiswa sing saking Surabaya. Nggih, kula niki Nafi sampun badhe registrasi teng mriki. Oh nggih. Tel serintel, delok tolong rene sedelok. Nggih, Bu, enten apa nggih? Oh iya, tolong yo iki enek mahasiswa loro karonan balane tolong terno ning kamare ya. Oh, nggih, Bu. Iki kamarnya cowok wedok-wedok ya. Oh, alah. Monggo. Kamar kula ini kok murah temen ya, Mbak ya? Nggih. Padahal kamar ijo apri. Ya wis ya, tak tinggal dhisik. Kamar kayak gini nek ning kota-kota lak wis larang. Bu, anake dhewe suwe-suwe gak saya mari. Iya ya, Pak. Iki kan wayahe golek tumbal. Iki wis tenggak Cah, muga wae kene betayun kos ning kene. Iya, Cah. Aku ki mau krungu. Ibu kosnya karo bapak kosnya kok mencurigakan ya. Masa iya? Iya, sumpah. Aku mau sama kamar apa yang jedhe. Krungu bapaknya takut ngeling ibuke. Perasaan iki kan awal wis rapi enak mau kos kene. Tapi bagaimana? Kos iki kos paling murah ning kene. Kene wis ada duit nang ibu kosnya. Wes ning kene kene usah di duwe. Cah, aku di mau bar cerita. Ki masalah iki wis bener-bener masuk kene iso urip ning kene suwe. Soale dik mangi bapake kakak tumbal ning ibuke. Lho, kok cuma jajan. Apa gak ngantuk iki lagi teko? Mbak, niki nggih badhe film. Nggih, niki bahas proker, Pak, proker kuliah. Oh, Ya, nggih. sacano. Nggih, dilanjutin nggih. Nggih. Selamat deh kok bapak Raro. Wis ayo bubar. Enak apa? Aku dimarakan juga. Neng kosa yo. Neng di. Tenang sik. Ojo Ojo ning kene, caken ayo dong. Kok sih iki wis ra aman ibu kene. Aku kok udah halusinasi nemtok. Gak mungkin, Cah. Aku ki gak mungkin sampai ketok jelas kayak ngono. Gak apa-apa, betah-betah nasik ning kene. Ya wis pokok demi kakak ini kene. Arep opo benerane? Wah, aku arep njaluk tulung kenapa kok anakku gak mari-mari, Mbak? Aku iso nulungi kowe, tapi iki beresiko.
Gue sanggup ora? Sanggup mbak, jaluk tulung mbak aku mbak. Oke, pakai gue gunan. Wes ora burung di konsekuensine opo? Tumbal nopo sing badhe kangge potong niku saged nyembuhke anake kula. Kudu iso ngekei tumbal ing weton anakmu. Nggih mbak. Angger ritual iki diruahi wong-wong sak sekitarmu, keluargane bakal iso ngerti. Nggih mbak. Oh alah, kena popok. Eja, aku kita nantora yo malah aku diketep gendruwo nang kono. Gendruwo. Halah kok lagi pisan diroi aku wis balik ning kene. Wis taun ning kene aku. Loh, tak kira aku tok. Berarti kis gak bener. Kene lagi beberapa hari ning kene tapi wis akeh kejadian-kejadian aneh dan aku ngrungokno bapak kos iki bahas tumbal. Nah, wis ngene, wis kejadian ngene, wis tak duga iki kose mesti wis rapi nek hargane murah tapi kose apik kaya ngene. Juga aku kan awal yo ngene. Wis, ayo kene golek solusine. Terus solusinya ki piye, Dit? Ayo jajal kene takok-takok bocah sekitaran kene, bocah. Kan nek ning kene kesuwen, kene mati ning kene, Dit. Bener. Wes saiki kene kudu mbongkar apa sing ning kos iki sebenere. Setuju. Iya, kene kudu golek cara. Iya. Dari ibu, kelas, singkatnya, Nggih, Pak. lagi, dan mari, Apa kuwi? kurangnya, Wis, iki wis ora bener. Kene iki kudu golek solusi piye carane iki rituale ibu karo bapak kos iki kudu bar.